Assalamualaikum boleh mas ya, dia kabar sampean, moga-moga dina iki kabar sampean sehat. Tapi nang sampean sehat, moga-moga sampean ndang waras. Terus sapa wae sedekah moga-moga ndang lunas. Dino iki bolo adalah dino sing paling spesial. Kenapa dino spesial? Awak dhewe dino iki jalan-jalan itu kan. Jadi awak dhewe terus sementara iki mulai masak, tapi ayo mengeksplor opo ae kuliner Tuban iki sing enak-enak. Jadi nek sampean penasaran, ikuti terus ning Mas Channel. Mas Channel mlaku-mlaku. Lagi bolo awak dhewe wis kok panganan sing paling hits sak Tuban. Iki merupakan street food paling hits sak Tuban. Jadi kalau sengaja ngomong, ayo langsung pilih-pilih menu apa aja sama kayak gini. Oke, ayo let's go. Lah iki bolo awak dhewe wis tok lokasine. Sakwise puwegel muter-muter ning Tuban kota, saiki wayahe golek mangan ning kene. Warung iki lokasine ana ning Jalan Basuki Rahmat Bolo. Jenenge warung Mbak Fe. Jadi kanggo bolo-bolone mase nek ana sing mlaku-mlaku utawa jalan-jalan liburan ning Tuban, mampir ning warung Mbak Fe. Menune super lengkap bolo, ana pecel, becek, penyetan, iwak laut panggang bunder, panggang peplek bolo ya. Berbagai macam sate-satean mulai usus, berbagai macam rempelo ati dimasak biaya ana bolo. Ndok poyo, pokoknya ana kabeh. Dadi sampai nek moro ning Tuban aja lali mampir ning warung Mbak Fe. Bungkus sambelan 2 pakai. Warung iki bukake jam 6 sore bolo. Dadi mulai jam 6 sore iku bakule wis dasarne kene delok. Lagek mulai dasare sing antri megdilan kaya ngono. Dadi gak usah takok rasane kaya apa. Wis didelok kok sing antri iku bolo. Lah iki bolo pesenanku wis teko, pesenanku iki mang aku njaluk sambel iwak panggang bunder lho. Panggang bunder karo sambel sing wakeh ngono ben kok gobyos bolo ya. Terus ana sate-satean iki wis macam papat iki bolo. Terus saurunge mangan kaya biasane ya. Ayo bismillahirrahmanirrahim.
Lah iki pangapundere bolo wis cuetel ae seger muomol bolo. Wis enak tenan iki. Ya dititili sik iki. Kalau dicewesno sambel langsung ae. Kau bela sego langsung dipolo wis marem bolo enak nah. Iki sate bolo, sate kikil wah enak iki. Kenyil-kenyile sate kikil kayak biasanya kan ono bolo, tapi iki rasane luwih enak bolo. Ono sedep-sedepe, pedese ya krasa iki. Sate kikil tapi iki rasane pedes bolo. Wis, pokoknya rekomendasi. Enak tenan. Pokoknya rekomendasi kanggo sampean nek moro ning Tuban aja lali mampir ning Jalan Basuki Rahmat, mampir ning warunge Mbak Fe. Bukake jam 6 sore bolo. Sate ndok puyuhe bolo ati jajal sik. Enak bolo. Rasa legine, gurihe, rasa tenan rempah-rempahe. Pokoknya menyatu banget iki rasane wis. Pokoknya rekomendasi moro rene bolone sampean moro Tuban. Sedep tenan. Iki sate jeroane pitik bolo dijajal lo. Wah, ternyata rasanya yo enak iki bolo. Rasane asine krasa, sedepe ngelengane ngono kok yo krasa. Wis enak. Pokoknya iki Mas sing tak jajal rame sing gagal iki Mas bolo. Enak kabeh. Iki sing terakhir bolo, sate usus pitik. Langsung ae dijajal. Ternyata rasane ora enek amis-amise bolo. So, iya yo, rasane amise gak ono. Terus legine krasa, pedese krasa, gurihe ya krasa. Enak tenan, enak. Ah. Mantap. Pokokan kanggo bolo-bolone Mase, kemang matur nuwun wis nonton videone mulai awal sampai akhir. Tetap aja lali like, comment, share, subscribe dan video Mase channel luwih berkembang. Tetap sehat, tetap semangat. Mase channel, go!